sedulur pain yen saiki imulara urip krasa sumek lan nafas kaya kebeg eling ngo siji perkara iki Gusti Allah ora nate aduh sanajan kuwe krasa dhewekan loro ati sing kok rasake saiki dudu todha yen kuwe ditinggal nanyng tondo yen Gusti lagi nggresik yaimu Sabendange sing ora dirunguti ning manungsa dicatet dadi donga ing langit. Sedulur paing loro atimu bakal entuk tetombo, dudu saka manungsa nanging saka Gusti sing Maha welas asih. Tetombo iku jenenge sabar, ikhlas lan pasrah. Ojo wedi saiki kowe durung kuat. Cukup tetep nyanding Gusti amarga sawise peteng mesthi ana padhang. lan sabise loro mesti ana wares percaya Gusti ora nating larane tanpa nggawa katresnan